Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak D. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bungah kang tanpa upami dene kula kok saged sak pejagong kalih panjenengan, kula tak duduk Iki bawah ora saja. Ora jagongan iki. Nggih. Iki golek pangan kok jagongan. Ngoten nggih. Lah ya kula saged pinanggih kalih jenengan menika kaya persasat kaya ngimpi, Pak D. Persasat kaya ngimpi. Kok kaya ngimpi iki piye ta? Nek tiyang ngimpi menika lak adatipun sare riyin. Iki kok kaya ngimpi, Mas. Ini ngimpi kok ketemune gelo lho. Nggih. Iki kowe ngimpimu lak ketemu aku. Nggih. Pas itu gawean wayangan ning kene. Nggih. Ngimpi iki aku melek. Nggih. Melek biar loh jebul ora tanggapan gelo kowe. Nggih, gelo. Ning sakniki saya bisa mewujudkan mimpi saya kepanggih kalih sosok maha gurunya dagelan Indonesia. Lah nggih to, Pak D. Sosok. Sosok niku jirim nek cara tenggen bahasa Arabe. Sok-sok ki arang-arang iki. Kowe iki ora mung sok-sok, ora mung ngarang-arang, kowe blas ora tau ngejak aku. Lah nggih anu soalé nggih rada awis-awis, tuk masalahe nggih awis. Ora ngono ning aku seneng, Mas. Nggih, Pak D. Aku bareng weruh wayangamu terus kelingan dalang biyen cukup terkenal juga ning Kabupaten Semarang. Nggih. Kaya Ki Haji Mansur kowe. Kian pini sepuh mesti do ngerti penggemar wayang. Wis jan plek kaya Ki Haji Mansur kowe. Napane niku? Duh, sesuai. Mula diarani Ki Dalang, ki iki jane Kiai Dalang. Kedahe nggih. Nah ning ketelahe Ki Dalang, mula dalang kuwi sakjane dalam bekerja selalu siar agama. Mergo mbiyen pancen sing nggawa mempopulerkan para wali. Mula sinebut Kiai Dalang, populere saiki Ki Dalang. Mergo yaine mboten patek kanggo wong salat 5 wektu ora patek to. Ngoten niku napa dos pundi? Yo delalah wae. Yen delalah ning pada umumnya dalang-dalang kuwi ya mengajak ke kebaikan. Gandeng saiki sing mirsani wayang kulit ki sing mirsani multi ras, multi agama, multi wis tetek bengek. Makanya pembawaannya mengambil garis tengah. Nah, tidak meloho. Yen pancen dinggo siar agama. Ning aku seneng dan wah niki bejane kiai mriki iso nonton dalang Ki Bursa iki. Oleh sio-sio Ki Bursa. Jenengmu sapa sih? Bursa transfer kok Burhan. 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 Nggih. Nganggo nuden ra. Jane enten ning gandeng nek tenggen wayang niku lak kayane mboten luwes melih to, Dik. Mesti enten Ki Haji sinten? Anom Suroto. Sing akeh iki mesti dua kata di belakang Ki. Ki Anom, Ki Mantep, Ki Narto, Ki Joko. Lah, nggih, nek kula masuk Ki Burhanuddin ngoten kan ketok terlalu islamik banget kok, Pak D. Ning yen aku tetep cocok Ki Bursamu. Nggih. Ya wis. Keberkahan jenengan niki saestu. Nah, nggih mboten nggih padha-padha, Mas. Sing penting niku niki dalu nderek ngramekaken ini iki lho sing diarani adat tapi dampaknya positif ya seperti ini. Adat nu adat bersih desa, bersih dusun. Nggih. Napa sedekah bumi, napa apitan niku kebiasaan yang dampaknya positif. Dimanapun masih ada bersih desa, bersih dusun, apitan, sedekah bumi, berarti masyarakatnya rukun. Nggih, amin Allahumma amin. Leres niku. Tur dasare menika nganu Pak De. Disengkuyung kalih sedaya para napa niku sumbangsih. Sumbangsih niku donatur. Donatur nggih. Nggih. Kathah ingkang saestu nderek nyengkuyung wonten pagiaran wonten ing sehari ratri kala menika. Nggih, ketoke ngeten niki, ning sejatine niki nggih termasuk ibadah. Kumpul kalih tangga teparo niku ibadah. Nggih, leres. Salah satu ibadah kita